Ora gabrek apa kowe sinau-sinau ah? Ora gabrek ya wis tunggu gabrek besok nek duwe dhewe aku ngono. Lah jare pengen iso. Jelalatan karo ngono wong. Oh. Ngono iki pegawean opo? Ngono iki bapak wong tuwek. He? Wong lo wong tuwek. Terus mbok karep piye? Mbok karep piye? Super. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya bertemu lagi dengan saya Dimas Zainal. Ki aku saja pengen ngeprank karo adikku. Ya. Adikku Lina jenenge ya. Jenenge sapa? Lina. Lah, Lina aku saja pengen ngeprank makku mbek pakku ki ya. Ki makku lagi ning pasar. Iki sedulur sampe mulai ya ki karo pakku lagi apa jenenge? Kedos blok. Kedos nelek to ya. Pakku lagi ngal kedos ya ki. Lagi kedos nelek to ki bakalan ngeprank-ngeprank ngene kan dewenane ban ngeprank Bu Endah ya soal meteng alhamdulillah. Terima kasih masyarakat yo guys saiki wis nambah subscribe saiki yo jolari subscribe ring kok ben aku wis aku nek wis subscribe kok bakalan makku karo mae Endah kok tak petukno tak gabungno kok yo ben kowe iso bertanya-tanya tak gawe no Q&A oke men omong ngono yo dan iki saya pengen prank pakku ki ngedol sapine yo aku ki pengen ngedol sapine pakku. Kok sapi kok delik nang ngene diru. Ya berapa tak delik diru kok adekku bagian ngobong-ngobong ya. Iya. Oke, ngobong-ngobong mae kok manjo, ngobong-ngobong mae wong meneh. Di zona niku bantah kok biasa. Siap. Oke. Ngene cak. Lah iya. Kok bakan ngono ya, sapi kok tak dol ke pakku kan ngedos. Terus makku mulai ke pasar, diomongin sapine ilang entek bengok-bengok kok bakalan bingung kok ya, kok bingung mesti nyelok pakku. Gak ya, aku yakin lah mesti nyelok pakku, aku yakin mesti nyelok pakku. Oke, men. Wah, iki bakalan seru ya. Aja lagi di like, komen, lam, subscribe ya kan ada sub status lelelele. Aku harus 100 subscribe bakalan 100 ribu subscribe bakalan tak pedo nama aku karo Indah, oke men. Sing rame-rame nih, oke. Jadi ngapain saya juga karo adik ramu karo Indah tuh, oke men. Mantap. Saya kok pengen pindah sapi ini disik. Ini gini diru apa tak pindah. Gak udah ini. Aku terus tak satu yang ngambil rame, oke men. Super. Super. Terus oke lho, saya kok pengen delikno sapine iki ya, sapine, sapi singki ya. Sing paling putih dhewe kae iki mergo mesti lulu dhewe iki sing galak dhewe iki. Sing paling galak dhewe. Sing kae bakalan tak delikno gini deru, oke. Nek gini deru tak cencang ning kono tak delikno, oke. Super. Udah sapi sik. Oke lho, iki aku wis karo Deraji iki ya. Dhe mungkin kula titip sapine kula gede iki. Tak nggone delikke sapine mak edhe kok dadi mak ben muring-muring dhewe. Diraji ya ngguri omahku mencari diri elah super super deh super super deh mantap. Ayah, ya kenapa? Oke ini kita bakalan tak terlalu disek oh, terus jadi kita bakalan kembali nih kalau disek. Bakalan nyeting kamera disini tak setting kamera disini ya iki yo iki wis tak tes ning kene kamerane iki ya wis tak ning kene kok bakalan nanti kok bakalan delok tipe ning kono karo bantai makku yo iki iki mikir blok hei ya iki mikir ning kene wis paman yo jare iki bakal di prank iki bakal ngintani makku kok paman ceritane wis ra yo kok ceritane iki paman iki aku wis nabrakno mobil lisan sampai bengkelno dadi wong gedol sapi bermuring-muring sapi tak pindah tak gede deru yo oke ditunggu tetes ki persiapan makku peteko ki yo makku peteko kono ki aku pen Lina bakalan ngene dhisik bakalan ngarepan yo ki mikir tak kayak kono aku tak ning kamar mendelik oke okay. Jelok TV koko pasar mumbruk kabeh reget kabeh resik-resik iya
Tol aku lo. Gicol gini san. Dia nak wajar mobil. San, babar bisa. Ini sapi ni wah wi, pas sapi dewe wi. Oh. Tapi aku lo pulang aku nak pernah mobil san tinggi tak mesti. Babar bisa acur, acur gendok. Lah, tak ada rapa angkut, tak ada rapa angkut. Pecah ni. Wah, kok iso didol dapakno lho kok. Nek iso mbok del iki lho mbok gopo? Koyo papat ta lho, kok iso ijo siji dak ngene. Ajar, prancer. Nang-nang prancer. Mulane matamu jo dandang e. Oh, jeneng ajaran ta, itu biasa kok. Eh, pandak gerangan ben kok biasa. Kan tak parah mane. Aku kok anu. Dendeno. Anak tek do aku nang prancer aja. Wong lekas nih ben di ujar-ujari wong. Wong ijo li apa? Utelu kali terus manane ngrodok kabeh. Oh, nyecet. Nyecet. Ampe bantah kowe. Kan kandak napaan? Kan amoh lho. Amoh kowe. Kepasan kokolan. Amoh. Aku sapi. Terus kene ngetepo. Oke. Oke, berhasil ya guys. Diantemi iki mau ya, iki bakalan celok Pakku malah rame pedah, oke. Okay. Ditunggu ya. Iki Pakku iki wong benen kowe ne, ngenteni iki. Iki barang-barang senjata iki didrek resik ya. Pokoke ana ya, meneng ae nek Pak ngomong ya. Mulih tekoe didol ngono ya. Oke, siap. Super. Patenan sik. Oke, iki ya iki ketoke makku dilungkas peteko iki tak standby iki dhisik, mbek adik iki. Wis. tas kimi kene Ben. Orang-orang parane apa? Eh? Anu,
didol, Pak. Lah sing didol, didol nang apa? Apa digopo? Nggo rapi. Yo pomo aku, liane lho aku opo jeneng? Nabrak nang motor Isa. Mobil tak sinau. Ya ora gabek kok sinau-sinau, Pak. Tak gabek ya tunggu ora gabek besok nek duwe dhewe tak ngono. Jelalatan kalau gue numpang. Oh, ini pegawaian apa? Ini bapak gak mau ketepak? Hei? Pulang lo mau ketepak? Terus sibuk karpo piye? Hei, sibuk karpo piye? Hei? Belanja, Pak. Sibuk karpo piye? Wis. Apa mau? Sabar. Sabar, Sar. Cuk barang adol sing ora-ora. Ya, sabar. Piye dadi? Hei? Stroke. Tak santap cangkem. Oh siji wae telu wae kok iso. Wis papat kok. Lah piye Jerman? Tapi terus piye? Jerman itu balik piye Jerman? Ning ngejelo. Lho itu kabeh dari mana, Papa? Sapine sapa, Le? Iki sapine wong, iki sapine lek ni kene mok buruh angon. Opae piro kuwi mokan? Mangun pramulan terus. Lho Pak nek ngamuk koyo singa. Terus piye Pak setengah liter iki jadi. Ning ijeli terus sapan? Wih, jeli orang ini. Wih, tak jeli, tak jeli kok iso. Ijal. Enggak, sing mau. Sing, ya. Anu, Pak, pasane kaya. Kaya, boy. Kaya, asu. Guyu. Dus. Kamu tuh, wek. Tunggu. Gak, Pak, wes, Dazal. Saya kira, Dazal, san tenan pora. Buk gue apa, jadi nabrak apa. Aku tau gue nabrak apa, tau. Ini berat lo, berat. Jadi, bengkono sana seminggu. Lentek piro. Ini jari 10 kok. Habar pisan. Dek gambar singo. Dek gambar singo. Amo pak, balung opo. Gendeng, saya gendeng. Sekolah, gendeng jaluk. Dek aku. Kusungnya. Dua aja pak sapo kok ya. Dua air. Terus, sakar pedule terus piye padulan. Terus mau tangan-tangan yang tua yang tiga terus piye. Pak. Amo. Tangan. Wis gak Pak saiki ngene Pak. Yo wis sak. Dingo nabrak yo wis wong pancene yo. Yo engko kandha kasni sapine nek dingo anu opane pira? Opane pira apa tetep wong tuwa sing ngubah terus dadi depan pikiran wong tuwa. Terus wah pokoknya aku ora jamane urusan dhewe, mbok urus mbok dhewe. Wah aku. Jajak. Gak mau tau aku, gak terus. Wong tara wis didol. Wis yo wis. Kudulan ada, kudulan ada sopa. Pak, anu pak, aku jajal, sam jajal telepon, jadi ya pora, entek piro. Jajal telepon, sam klo, mau berhenti anu pak. Kok? Sam, itu lah anak-anak. Kudulan anak yang kudul, kudul sopa aja. Kudulan anak ini nak guna dewe gak apa-apa lele. Pak, ini nak ngamuknya aku ya pedi. Kayak singa lho, singa, aku rana singa. Aku ngetak apa di sampel kok. Nyampel ya aku. Tete nih, rata golek no pangan. Amoh ora balune. Kabeh dilempar ora mergawe. Lah kuwi nek 10 terus. Piye kuwi nasibe? Wong kancane belajar mobil ya emang. Belajar ki ya nenggo belajar ki sing 3 bulan kuwi. Ora terus motor isa nanyar mbok go. Nabrak klemot buat tabrak iki. Lagi kancane karep kowe. Sarene. Sanjat dungungan. Terang-terang ngapusi ora? Aku udah ngapusi. Ngapusi. Apa sekolah pinter, sekolah dipinter. Kepinter go menteri wong gerange akeh tunggal lele. Dalem. Tunggalan opo? Ora. Go menteri wong gerang. Jos. Loh. Jas, Pak. Loh, San. Loh, Pak. Pak. Wok, kuping arek gerangane. Lah iya.
Piye, Pak? Halo. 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 Piye le? Sing alus to. Piye le? Sing alus. Piye kabare? Alu Dimas piye? Jare ngono mobilem. Halo. Iya, piye, Pak? Iku Dimas jare ngono mobilem, perusahaan mobilem. Iki dadak lo entek pira jarene? Ngomong orang rusak. Lho. Lah jare rusak ya tak tes 10. Lho. Lah iki piye ngapusi aku berarti? Lah, kok gopo? Hah? Oh. Oh, kurang ajar anak ngopi. Hah? Gede, cilik, gede lo pinter di sekolah di pinter dadak ya menteri mau bilang. Apa dibidui? Oh. Lah ya. Kapok cocot ta mau mamang e. Benas. Lah, lah tiga apa le duwe? Acal, iki dajal piye iki? Hmm. Pegawe apa iki, Ai? Acal. Ora-ora iki ora anu ora tak ilangno dulu. Iki mau iki tak prank iki, Mak. Iki iki. Astagfirullah. Pak Maedan iku lho, Pak. Kok iso kok jembreng mrene kae ya? Kok iso ya? Delok kamerane kan jero dhuwur kok apa? Oh, kurang ajar. Dadak garap kok. Dadak dhuwur nang ngendi iki? Acal. Jas. Gawean. Dewa tak biduwi jak kok iso mir piye lho bar maeda terus mae dhewe. Iso lagu aku lho. Ajar rezakane. Tadi wi pateni kok iso ya. Wes jos wae ya. Astagfirullah. Ngalap yo piye jenenge prank ta. Oh. Oke iki berhasil ayo. Ya. Iki ya wis berhasil ya iki makku ya sini iki di prank ya Mak. Ya kira-kira makku ya Mak iki di prank ya. Oh alah. Ngger kata lebih le. Iki ya. Iki Pak sampe digo Pakku jenenge Pakku ngedos sampe dhuwur ning lape balik ta iki wong. Apa jaret ngene. Apok kowe. Ya iki Pak. Pakku ya sing kene iki ya wis pokoknya ya jolali ya. Aja lali di like, komen, lan subscribe ya Mak ya. Ya ya, ora dhewe makon nek merumpur Pakku merumpur koyo piye ya. Wis koyo ngono kuwi, kebakalan nek apa jeneng ya? Dontal Malang. Lah dontal Malang serius, Paman. Ojo lali, like, comment, lah subscribe ya. Kok nek wis 100 kaki makku bakalan tak sandino karo Mak Endah ya, Mak ya. Wis siap ora? Siap. Mbah. Yo ya siap ya ora. Siap kok koyo ape pacara siap. Ya wis pokoke lur ya. Kiprane berhasil karo adikku iki ya. Mbak adikku iki ya, kowe kapan meneh le? Apa jenenge kakak adik ngeprank Pak Mae gak saking kendeli yo cuman jelali yo iki super super. Oke lur yo iki penjemputan jupuk sapi iki makku yo. Ayo dingin dulu, sambil lagi yo. Yo, ayo. Yo, alah beli duk ya, anak beli duk uang gerang gitu ya. Nah, yo beli duk uang gerang. Oh iya enak enak. Yo, saya ngabang. Yo, saya putar. Wah, yo kalau kalau. Iya, yo. Siapa bapin? Putar kalau mau cari. Oh, yo, yo deh. Kan kenapa? Kan beli duit uang deh. Anu latihan beli duit deh. Pinter. Wes kalau sampe wis bunga-bunga dadi anu iki iso. Iya. Wes lur yo iki. Komen ngono, iki wis aku ngeprank makku sesuai apa jenenge permintaane masyarakat yo. Aja lali di like, komen, dan subscribe eling. Subscribe iki ora bayar ya, Mak yo. Menyang kare go buka ka, buka kajino lek damis yo, Mak yo. Beli duit lah gak apa-apa, ngapa tebal hantungin nek beli duit. Super. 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 Nah, super kabeh ya. Oke.